Urung patek macet. Terus wis tekan parkiran gedunge. Mantep kan? Langsung tak parkirke sepedaku. Kini arep ndelok isian parkirane. Pokoke wombo pol. Nanti ra ono mobil-mobil. Ki ganti klambi, terus ya wis iki njuk munggah ning lantai yang kita inginkan ngono. Ki wis tekan lantai. Tak weruhi pemandangan saka atas. Ya wis ngono kuwi ndelok pemandangan di bawah. Soalnya nek ning desaku ya jarang. Dadi ning kene ya sebuah pemandangan. Cuma nek bagi wong Jakarta ya iki pemandangan sing terlalu enek lah. Nah, iki puncak acarane, akhirnya iki buka takjil sih, berbuka dulu. Nah, tak weruhi ning jowo iki kaya ngopo nek pas bengi. Nah, ini bentukane. Wis ngene iki macet lek kayak iso ketok to, macet. Nah, iki tak weruhi, pokoknya ning jero masjid saka ngene iki. Ombo, isine ombo banget. Pokoke nggo atusan uang ngono ki cukup kowe nek nggo ning gedung iki. Iki tempat utamane, Pak. Dadi biasa nek salat sofe ya saka mulaine saka kene. Biasanya ning kene iki iso ana kajian, njuk ya ana wong-wong ngaji barang. Pokoknya sejuk Pak, aku wis saka maghrib tekan isya betah ning kono. Nah, iki langsung ke hidangan utamane, dadi bukaan keloro iki kayak sego, makanan berat. Nah, iki menune hari ini nasi dan ayam goreng. Sedep. Nah, iki terus Bali, wes. Ya biasane ngono kuwi aku langsung Bali yoan. Pokoke bar isyaan ngono kae njuk Bali. Alhamdulillah pite ono. For your information, pokoknya ning kono ki nek parkir motor sak